Hadirin wal hadirat rahimakumullah wa as'adakumullah. Lajengaken titilaksana adicara candhaipun Nun Injih Mawaidhoh Hasanah saha doa ingkang badhe dipun wutar sabda dening panjenenganipun Sahibil Fadilah was Sa'adah Syekhina wa Murabbir Ruhina Romo Kiai Haji Ahmad Mustafa Bishri utawi Gusmus. Katur panjenenganipun ta'ziman wa ihtiraman wekdal saha papan panggenan dipun sumanggaaken. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu 'alaihi. Nubu ilaihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillah fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluh allahumma fa shalli wa sallim wa barik ala 'abdika wa rasulika Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahudah amma ba'd. Hadaratil afadil, sadatil ulama, wal asatidha, wal ustazat, al-a'izza, wa fil muqaddimah ilah Saihu Pesantren An-Nur Fadilatul Syekh Kiai Abdul Jalil Imaizuh. Yang terhormat dan yang saya hormati Bapak Kapolres, pejabat yang hadir baik TNI maupun Polri, para sepuh, pini sepuh, sesepuh, para wali, ibu-ibu, bapak-bapak, sederek-sederek kula sedaya, teristimewa santri-santri lan keluarga besar Pondok Pesantren An-Nur rahimakumullah. Kepareng langkung rumiyin kawula ngunjukaken syukur wonten ngarsa dalem Allah Ta'ala ingkang sampun marengaken kula dalu punika towan panjenengan sedaya dalam rangka tasyakuran akhir sanah Pondok Pesantren An-Nur iki. Kita kempal wonten majelis ingkang sae dalam rangka ingkang sae kanthi niat ingkang sae punika pikantuk ridho dening Allah Ta'ala, barokah manfaat fiddini wa dunya wal akhir. Para rawuh sedaya, tak jatosipun penggawean mauidzah hasanah ngeten iki mun suwe ajeng kula lereni. Iki penggawean napun kula ngrasakna wong Islam niku pengajian kok hobi, terutama Jepara niki. Jepara iki juara nek soal ngaji niku. Mulai tidak siji barang
Jepara Jepara Kudus Haji Rubini Haji. Ya Allah, Rabiul Awal ngaji Muludan, Recep ngaji Isra Mi'raj antek ruwah. Ruwah sanah. Ramadan ngaji neh Nuzulul Quran. Awal ngantek selo ngajian halal bihalal. Bar niku kaji neh tasakuran kaji. Ijeh ngantenan ngaji, sunatan ngaji, malah ngobong boto bareng ngaji. Tangking senengi ngaji. Lah sampean kok ajeng leren. Kulo pikir-pikir, lah ya ono ya ini pengaji mau ido kasana. Sing dikei pengajian, sing di mau ido ya tetep ngono iku wae. Potongane gak obat blas. Sing bakhil ya tetep bakhil. Senengane tukaran kalau dulure ya ora leren. Sing korupsi malah jadi. Lah kok badhe padahal ana dawuhe Kanjeng Nabi min husni islamil mar'i tarkuhu malayani, termasuk apike islame wong kuwi ninggalake perkara sing ora ana gunane. Lah mau itu hasanah ya ana ya ini gak ana gunane ngono. Ana iku lah apa? Iki mbah sing salah, mbah sing kendil. Pengono pengajian kaya ngono sregepe. Maizah hasanah kaya ngono intensipe. Kok ora ana pengaruh iki jane sing salah to? Apa kiyaine sing ngeki pengajian? Apa sing digeki pengajian? Apa materi pengajiane? Apa metode pengajiane? Apa zaman? Wong-wong sampean mesti milih zamane. Paling gak bertanggung jawab bare. Kambing hitam paling enak iku zamane pun ngeten iki sepundi malih. Tapi ini rasah mau itu rembukan ngono ae. Kira-kira kira-kira niki sing salah. Kok? Sampeyan sampeyan iki mung Jepara mesti niteni pengajian wagabe mayang. Kok dek wingi niku teng rene putih mayang ra niki teng mriki. Sami mawon akhir sana, sami mawon akhir sanae. Niki mangke ngantek poso. Kulo niku nate diundang pengajian malah ora pokro teng Kudus niki. Kudus niki. Tonggo sampean. Ono ganti jenengi bojone kok ngaji. La ilaha illallah. Jadi ono wong niku bojone rewele ra karo. Dikeki kaya sedina sak yuta kok isih ngomel. Akhire kareh bojone niki dilaporno kiai. Ayu kula niku bojo ayune nggih ayu tapi ora ini kula masyaallah. Kula ngomong sak kecap ya mbake 17 kecap. Kula mulih telat sithik diomyang. Ya ini terus takon. Apa jenenge bojomu sapa? Barang digandani jenenge. Lah iki apa sing marakno? Iki sing marakno jenenge. Genti ae genti. Wong desa kok jenenge Madonna. Lha ngono. Ngono kok nekakno pengajian. Al-Mukarram Kiai Mustofa Besel. Atok tenan. Dhe rasah
asa mau interview ya. Omong ae kira-kira iki sebabe apa kok nek cara bahasane gak Pak Kapolres kok tidak ada korelasi antara mau idho hasanah dengan yang dimau idhoi. Nek cara sampean itu sing salah nih. Apa sing ngi pengajian kiyaine ustate apa materi pengajiane apa metode pengajiane apa sing digawe pengajian apa zamane sampeyan kudu jawab zamane ae. Nek cara kula, cara kula menurut kula itu ya gak apa-apa wong negara demokrasi. Nek mungguh kula sing salah iku kiyaine. Terus tuju te ora pokoke sampeyan pendapate dhewe-dhewe iki pendapat kula kok. Kiyaine. Sing nyai pengajian iki. Sing jenenge mubaligh. Dai. Dai menika rak saking utu ila sabili rabbi. Mubaligh niku saking balighu anni walau. Jadi kiai ustad sing dakwah sing tablik menika sing ngajak-ajak apik menika nerusno perjuangane pemimpin agung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mestine nek nerusno perjuangane Kanjeng Nabi ya nganggo carane metodene Kanjeng Nabi. Niku mantikine logikane. Kanjeng Nabi niku nek ajak-ajak niku sing pertama diajak niku pribadine dhisik. Diperintahna Gusti Allah sembahyang, Kanjeng Nabi sembahyang. Kanjeng Nabi nek pun sembahyang lagi ajak-ajak wong wudu. Ayo do sembahyang kepenak. Kanjeng Nabi pun sholat dhisik terus ngejak wong sholat. Tolu amaro aitumuni usolli do salah to ya kaya salatku iki wong niku terus ngono iku salat iku gamblang cetha. Lah nek kula ngejak sampean salat kula dhewe durung salat kula golek contone kadoan do salat nggih dos ke. Aduh temen ngono. Ning Rembang kok njaluk contone ning ngene para. Kanjeng Nabi langsung contone. Lu amaro aitumu ni usolli salata kaya salatku iki lho. Kanjeng Nabi haji terus ndawuhi haji wudu anni manasikatku. Kowe nek haji jikuo carane aku haji. Dan seterusnya. Kanjeng Nabi ndawuhi supaya mulia ake buju kaya apa Kanjeng Nabi itu mulia no wani. Kanjeng Nabi ndawi sing enom ngormati sing tua kaya apa Kanjeng Nabi itu ngormati tiang sepuh. Kanjeng Nabi ndawi nek sing tua kudu nyayangi sing enom jenengan perhatek no Kanjeng Nabi ini tayangi karo Sayyidina Ali Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abnul Di'as, Abdullah bin Abbas, dan nom-nom. Kanjeng Nabi dawuh supaya ngurmati tonggo, tapi ngurmati tonggo. Kanjeng Nabi dawuh supaya hormat tamu, kaya apa Kanjeng Nabi kaya hormat tamu. Doyo
perintah-perintah kan. Iki tukang wis bagere to. Panggonane. Kene panggonane tembe. Endi? Pun Mas wis apik ora usah diutek-utek. Iki ora Rembang ora Jeporo. Iku panggonane dicidhuk-dicidhukan. Pun iku gak ana jajan apa tak apa dicek cekelan. Pun saya. Mas. Pun saya. Nek lon niku pancen swara kula weno. Ampun sampean ketenake mangke kula nek bantul mengung. Pun mun ngetok ampun sampean cekel awas nek sampean cekel. Tak duni tenan lho. Makna lali iki den mana apa iki mau. Ngeten iki mboten tengene mriki tok Rembang barang niku. Kekiran kula kaya tukang lespekel. Iki mau ngomong apa ngantek lali aku. Jadi Kanjeng Nabi niku sedaya dicontohnya. Lah penerus-penerusé Kanjeng Nabi niki dilalai ora kabeh niku artine ya ana sithik lah. Tengakeh ora. Ora kaya Kanjeng Nabi. Kiambake nganjurno wong Roman ndikne dhewe dua kile setengah mati. Mudah-mudahan orang ada mengum. Ngandani wong supaya rukun ndikne dhewe provokator nengane tukaran. Ndikne nganjurno ngulon kiambake tengok-tengok orang melok ngulon iku wis lumayan. Niki mboten nganjurno wong ngulon ndikne ngetan. Jadi sing dikai anjuran rek bingunge ra karuan. Iki piye karepe dene? Dari ini piye ngulon kok dene iki? Dalah kersane Gusti Allah niku. Sing nek ngajak nganggo metodene Kanjeng Nabi niku justru malah Pak Harto. Jenate Pak Harto. Lho, Pak Harto nek ngajak kula sampeyan rumiyin kaya Kanjeng Nabi, dicontoni awake dhewe. Ngajak kula sampeyan sugih, dicontoni awake dhewe. Mulane kula sekali sampeyan ngantek sak niki seneng sugih. Terus ngaku cek orang wong niku pendidikan 32 tahun dengan metodenya Kanjeng Nabi. Sampeyan bayangno, gak ana sak niki kiai sing iso ngalahno. Kok Kanjeng Nabi ngajak sekabat-sekabat sedaya sae sesuai karo ajaran ajakane Kanjeng Nabi, mergo dicontohne Kanjeng Nabi jelas kan. Mboten nonton sekabat sing gak ngurmati tamu. Mboten nonton sekabat sing gak ngurmati sing luwih tuwa. Ora ana sekabat sing ora nyayangi sing enom. Ora ana sekabat sing ora apik karo tangga dan seterusnya. Mergo napa? Mergo Kanjeng Nabi nek ndidik menika ngangge metode keterangan. Jadi nek cara santri tiyang niku pun malah yu ngerti malakah yu. Akah niku wis mendarah daging. Umpamane kok nahwu, ilmu nahwu santri sing pun mendalam banget pun malakah tengene ilmu nahwu niku. Ana wong muni jaa zaidan niku iso nglirokno, kliru. Lho kok kliru dalile apa? Wis rasah dalil-dalilan. Ning kupingku ra enak. Niku malakah niku. Wis ora ngerti dalile pun wis ora enak ngono ae. Dadi jaman sekabat niku wong ngurmati wong tuwa niku otomatis ora dipikir apa pun malah. Ana tamu dihormati niku pun alat-alat mboten sudah dipikir ora usah dikongkon pun malakah. Padahal Kanjeng Nabi
Namung pinten tahun? Amun pinten tahun? Teng Mekah 10 tahun, 11 tahun. Ikune Madinah 10 tahun. Harto didik kula sampean 30 loro tahun. Kula niku mondok ngaji mok 9 tahun pun diundang alam. Malah kadang-kadang ono sing luwih fasih maneh Al Muharram. Loro tahun. Jadi sampean seneng duwe niku ora usah dipikir, otomatis. Nek cara asane Kak Pak Kapolres, kita itu sudah menjadi orang yang materialistis. Materialistis. Niku nek cara Jawa de kedunyan ngono ae lah. Kedunyan ngono. Ngaku cek ora. Wong modern, sampeyan ngerti modern? Modern niku akronim saka Imamuddin. Imamuddin. Maknane pemimpin agama teng desa niku namine Mudin. Wong kathah tah sing di bawah sadarnya sudah materialistis. Nek diundang wong sugih tahlilan, tahlile ping 1000. Nek sing ngundang wong melarat langsung Allahumma jadur langsung donga. Dungane serobana atina fi dunya hasanah ngoten mawon. Untuk semua. Soalnya ini gue senang amplope nemu balik sampai nundang kok amplope mau tipis coba sampai nundang malih makira mbeten purun ini bawa sadarnya sampai naik teng masjid teng masjid nonton kotak melaku itu tak melaku dompet dibuka ini juga emang juga sing satus ono biru-biru nah sing biru aja biru emang juga kok ono hijau-hijau yang hijau-hijau emang juga ono kelawu itu kelawu dan kelawu emang juga ono kritik-kritik asik ya keletek emang. Padahal niki dinggo awake dhewe padahal. Ora dinggo nazir masjid, ora dinggo imam masjid, ora dinggo merbot masjid. Dinggo awake dhewe. Niku mawon buah. Di hubbil khairi rasyadi. Niki sampeyan tingali mawon. Ana wong Indonesia, karo wong Indonesia. Kok tukaran? Kok wong Indonesia karo wong Indonesia. Wong Islam karo wong Islam. Kok wong Islam karo wong Islam. Tukaran niku kira-kira sebabe napa kok. Kaya-kayaan swarga ngono iki. Kaya-kayaan swarga napa kaya-kayaan kursi. Otomatis lah dipikir niku. Ora dipikir ujug-ujug terus tukaran ngoten mawon. Nah, iki sampeyan tingali ya Allah Indonesia iki. Ana mantu ngantek nekek marang tuwa. Ana putu nyembleh mbae. Ana bojo ngateni bojone. Sebab napa? Ana wongnya orang pitik dikepruki wong sak pasar. Kan tak kok akeh Pak Kapolres. Nek apa ana wong narkoba, narkoba. Mergo ndase ngelu. Nek apa kok ndase ngelu? Mergo kepengin sugih ra sugih-sugih. Nek ana kesempatan nyelindut ya nyelindut. Wong kriminalitas menika nek cara Pak Kapolres rumuse NK N dan K
N itu niat, K kesempatan. Nek ono niat tapi ora ono kesempatan, ya ora sida kriminal. Ngajan niat tapi gak ono kesempatan, niat nyolong gak ono kesempatan, ya ora nyolong. N karo K. Ono kesempatan tapi ora niat, ya ora nyolong. Ngoten. Dan iku mestine adune nek awake dhewe ora kedonyan, iku iso pembagian kerja baik banget. Polisine bagian sing njogo kesempatan niku, kiyaine njogo niat. Oh, engko nek ana kurang-kurangi polisi, tapi kiyaine njogo niate wong apik, ora ana niat. Elek. Jadi senajan ana kesempatan ora. Paham yo? Ketake kok plong-plong ngono. Iki niki masyaallah kacau. Kula nalika teng dene Kick Andy dadi takoki Andino ya. Nek apa kok Indonesia kandha mergo Indonesia ini mulai pemimpin ngantek rakyatnya melarat kabeh aku. Lho kok melarat? Kok miskin? Pergo melarat miskin menika. Bahasa Arabe fakir. Fakir kabeh. Kosok wangsule goni sugih. Wong Jawa nek maknane goniun sugih. Nek maknane fakirun marah. Padahal asline goniun niku maknane ora butuh. Fakirun butuh. Mulane Gusti Allah disebut goniun hamid. Mergo Gusti Allah ora butuh apa-apa. Wong sak donya 6 miliar mbambung kabeh. Ora salat kabeh. Apa Gusti Allah ora rugi blas. Ora butuh. Masamu Gusti Allah butuh mbok jengkang jengking ya. Butuhmu dhewe kuwi. Goni yun. Kula kandha karo sing anu. Sing Jose Kick Andy niku, Andino ya. Sampean punya gedung 2. Punya mobil 4, punya selepan 18, kurang. Tapi sampean masih ikut antri bantuan langsung tunai, berarti sampean masih melarat. Gayus duwite cek miliaran lah, arat. Bukti ini isih butuh korupsi. Azharuddin melarat mbosek butuh. Sampean ra ndhi apa-apa, tapi ora butuh apa-apa, sugih sampean. Ora butuh apa-apa. Tapi kita ning ngene wong do melarat kabeh. Wah, butuh macam. Anten jauh hubbud dunya raksu kulli khati'ati. Teneng dunya keliwat-keliwat kuwi sumbere kesalahan-kesalahan. Kula mulai reformasi mulai tahun 1998 to bener. Kula pun nulis teng Suara Merdeka teng iki. Pokoke wong Indonesia iki sirahe gak dicopot sik. Genti sirah anyar. Insya Allah nanti kiamat kurang rong dino. Terus gini gitu terus saya. Tukaran ke orang mok ning gunian. Tukaran orang ning jalan kok. Tah sekolahan tukaran ning jalan. Ono dangdukan ning lapangan tukaran ning lapangan. Ning gedung yang terhormat. Gedung DPR yang terhormat. Tukaran
bal-balan itu ke Indonesia ini. Iku ora bali sing digo bal-balan. Wasite. Masya Allah. Luar biasa, luar biasa. Untunge isih ana pondok pesantren. Melua pameri pesantren. Anul kaya anul. Niki benten. Niki gak empun mbut. Kyaine kok empun pai mulang. Aku tak leren ae. Ya jane tambah sugih aku tambah kempot bokongku. Dadi kiai ra enak kabeh ngene. Dadi kiai gak enak. Jajan ning gone kaki lima yo dilokno wong. Jajal Kiai Jalil jajan ngene. Toto Lamongan ngono. Nanggi tenda niku. Angger gak delok iku sapa kaya kiai yo. Eh kok jegrang niku ngono. Kiai dodol ane wong. Lho kiai kok dodol pitik? Lah duwene pitik. Duwene pitik dicel-cel dhewe diwayoki. Kiai ompet pitik ning pasar ku piye to, Lur? Duwene pitik, lan duwene wedhus tak gawa wedhus. Sampe iki nek ampun laran iki. Ngurusin ini bar duit ndok ngoten kira-kira ya tenan tanggal rolas bulan rolas tahun rolas kiamat enggak mau diramal lagi silo engkas iki bulan pinten itu wae nggih itu 8 sama 12 rolas timbang bulan kas itu pengen luwih cepet neh tutup pondok Anur Kiai Jalil kan aktaran nopo-nopo ini bentengnya karek ini belum sampai sekolah-sekolah ini ku orientasi ini nopo di dunia malah orang tua-tua ini ku nyekolah nopo ujah ini ku dihitung kayu paut TK, D, SMP, SM, perguruan tinggi, PP ini ngentek no duit biro, itu dikalkulasi. Engko nek wis dadi sarjana, wis nyambut gawe, kira-kira di ini so ngasil no piro, modalku buk bondo pirang tahun. Tane Pak Kapolres BIP-nya itu. Mulane sing ngantek nolak-nolak siswa niku fakultas kedokteran. Mergo dokter ndemek tangane wong kok ora mati selawe-ewe. Engko anakku nek dadi dokter sedina nyekel ngane wong selawe ngono ae selawe. Kira-kira semene taun wis BIP. Big even point wis buk bondo kalau didhawuhake nggone pondok biyen niku wong ngaji yo ngaji ora duwe kok target ning kok aku BPN dadi pegawai negeri itu no niki sampai tinggal di mbah ning kene mbah ana ora ning kene selawase urip niku durung tau ana dah SMP SMA sowan kiai nek arep ujian niku sakniki usum lha nek meh ujian nasional niku diterno gurune SMP SMA mrono ning gone kiai nyuwun pangestu ing Senin badhe ujian nasional panjenengan paringi donga supados lulus 100%. Kalau mbok kula sekali lho. Kowe menyek kiai lho.
tenggen kula ana kiai sing muring-muring gara-gara bocah-bocah ditenok guru-guru ini iki takoki. Kepengin lulus sapa kepengin ngilmu sing manfaat? Jawab bareng. Lulus. Lulus sapa kepengin ngilmu manfaat? Lulus. Senajan ora entuk ilmu manfaat, senajan mboten pokoke lulus. Ngamuk kiai nek wis minggat-minggat. Terus aku ndongakno kowe. Ngamuk. Aku kiai niku biasa mbiyen niku nalika mondok niate ora kok lulus, ora kok emas-emas. Niate mondok niku nggo ngilangno kebodohan. Mboten tok niate lho. Wong ngaji teng pesantren mbiyen niate ngilangno kebodohan. Padahal bodho iku ora iso ilang. Wong tambah pinter, tambah rumangsa bodho. Kok ana wong kok rumangsa pinter? Ya niku wong paling bodho. Rane wong mondok niku ana ning kene puas, genti ning kono, genti ning kono. Mergo kok gak ilang bodhoku iki. Niki-niki aturane lulus. Wis kowe terus kong kali kong guru ambek murid kok kong kali kong nyontek kong kali kong nek mbiyen mboten guru niku mecicili murid supaya ora nyontek supaya ora nurun lho saiki kok kong kali kong mbek gurune nek nurun bareng-bareng ben apa ben lulus 100% iki pun kacau cara berpikir menika gara-gara niku wau kubut dunia mulanya sampean dunak nek kepengin sampean itu kiamat ora sida limang wulan kas dunake pondok santun ya An-Nur menika tetep eksis kiyaine ustad-ustade diparingi kuat lahir saat ini tidak kuat-kuat. Masya Allah tantangannya tenggini masyarakat materialistis menika niku dari luar dan dari dalam nek budaya luar niku nggih mbiyen menika taun pinten ana HIV niku sing dikendikakno ayat niku wau itu tahun pinten itu 6200 dan itu hanya di Bali. Tak niki pun merata di seluruh Indonesia. Departemen Kesehatan mengeluarkan miliatan untuk nanggulangi. Nanggulangi ini malah kacau nih. Dadak bagi-bagi kondom. Risis kacau menah ini. Jadi pulau itu tak nih gini. Pembudi-budi pulau kan doa, no pesantren ini, muka-muka awet, terus isek tetap nyekeli ajaran pesantren yang lain, yaitu urip sederhana, tangguh ngelawan kehidupan di luar, sing seneng dunia liwat-liwat. Orang usah zuhud, alah aduan, potongan kongen zuhud itu dia, serasa zuhud, urip sederhana mau. Jadi reformasi ora cukup menurut kula, menurut kula revolusi. Pak Kapolres revolusi, revolusi mental, revolusi. Bahasa kasar kula niku kepala dicopot digenti tirah sing nyawang dunia iki koyo paling pokok paling penting dicopot dibalekno sirah zaman kuno
sing nyawang dunia iki ya wis ngono kok. Urip urip niku sampean niku nek dahar pinten wakul paling sak piring, nek piringe gedhi piringe cilik ya karo tengah piring. Lah la opo nek numpuk-numpuk beras ngantek tontonan niku sampean bokonge mok sepasang kok mobil ngantek telu niku nggih napa mawon begel mok siji kok dadak tuku ranjam 12 yo malah ra iso turu sampean. Iya baik singe kok ngalek kok iki rada atas singkon-singkon ranjam 12 dijajali kabeh ngantek subuh ra iso turu. Wong Jawa mbiyen niku kira-kira nggih mendhet saking dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong Jawa duwe falsafat wong urip ning donya iki asasat ngamung mampir ngombe. Mbiyen griyane wong Jawa niku niku tumul tengene ngajeng omah. Boten teng nguri teng ajeng mbiyen. Kuat saya menangi sumur-sumur tengah jam. Tengah jam dibagi loro, ini disinggir. Tapi sumure saya kena ditimbo kokono, kena ditimbo kokin. Maksudnya sing duwe omah yo iso nggunakno sumur, wong liwat sing kepanasan, kepengin nijik, kepengin raup yo iso. Di samping niku, biane wong Jawa mbiyen ana kendi pirang-pirang tengah. Nyediani nek ana dulur-dulur ngelak mampir ngombe. Kok kendi? Mergo kendiku kok lemah. Isine banyu. Lemah iku bahasa Indonesiane tanah. Banyu bahasa Indonesiane air. Jadi selalu ingat tanah, air. Mampir tok. Penggih. Tak nikini tu, wang urip ora ana sing mampir ngombe, ngebrok kabeh. Rumangsane urip iku selawase. Padahal sampean niku paling paling dawa teng donya niku paling-paling 200 taun. Nek sampean kepengin 200 taun yo, ora gelem malah. Iki dawa gak gelem kok mundungane Allahumma tawil. Umurna kumoko Jawa umure ning agek swidak taun nang wis ora kahasan ngene mergo ngadepi loro kabeh linggih loro kabeh ya mok semono wae kok dilampu sirah tinggu sikil sikil tinggu sirah lah sak cukupe ra wis nun. Ya niku pelajaran-pelajaran sing paling penting tenggene pesantren niku niku. Nek bangsa pelajaran-pelajaran ini madu rasah niku. Wong-wong niku sakniki niku do mengacaukan njumbuh antarane pengajaran karo pendidikan. Padahal niki dua hal. Pengajaran niku bahasa Arabe taklim. Pendidikan bahasa Arab tarbiyah. Biyen pesantren niku terkenal sebagai lembaga pendidikan. Pancen lembaga pendidikan tenan. Kiai ini meligi mau kepengin didik santri. Mulane dari sisi pengajarane welek banget. Ora ana kelas. Biyen pondok pesantren niku ora ana kelas kan. Apa meneh kok kurikulum silabus barang tambah ra apa. Wong kula dhewe menangi ngaji teng ngene pondok niku bangkune mawon gegere kanca. Dadi mulise ning mburi gegere kanca. Ayo geger kula nggih tinggi bangkune mburi kula. Nek kancane ngantuk tulisane dilewer mung iso. Kiai ini nek mulang nggih
tak enak itu. Napa niku wau, napa niku wau. Muji Batul Husri. Ketahui napa niku wau. Ing masjid pake adus, napa niku wau. Sampeyan napa niku wau. Malah nek posonan niku malah kiyane ngaji niku terus mawon. Bar traweh nantek sahur. Maksud sahur bar subuh ngaji malih. Niki ini ngantuk-ngantuk. Kadang-kadang keturun. Santrine sing nakal terus dem-dem. Ngelilir terus dibuka limang kebet. Mulane gelis katam. Niku dikritik. Dikritik wong. Apa apa itu? Pengajaran kok ngomong. Hanya sing dipentingno mboten pengajaran. Dididik. Kyai niku nek ndidik niku masak. Ngumpuli anake dhewe. Kula pun ngrasakno dhewe. Kula niku meri kali santri-santri. Santri niku masak. Ngantek nggugah. Tangi sembahyang subuh, kongkon sinau, diupeni ngoten niku. Lah kula ndang diumbarno. Akhire kula nggih dadi ning ngeten tok niki. Ngene kawon, ngene. Mulangi niku wae ngoten niku tok. Pengajaran. Mergo sing dipeno pancen pendidikan ya tarbiyah. Pengajaran menika pemberian informasi. Wong dikek informasi kita ngerti matematika. Dikek informasi sejarah, ngerti sejarah. Dikek informasi nahwu sorob, ngerti nahwu sorob. Dikek informasi Quran, ngerti Quran. Tapi kelakuane kaya Quran apa ora iku dudu urusane pengajaran. Urusane tarbiyah pendidikan. Mulane kabare biyen Ki Hajar Dewantara digenggen dadi menteri pendidikan. Niku mboten kersa nek diarani menteri pengajaran aku gelem. Kenyataane ya isine mok pengajaran tok. Nah niki kula tingali niku tenggine PAUD kalih TK tok niku sing ana pendidikan SD tak mendhuwur kok kok mboten pati ora. Pendidikan ini di sini pengajaran. Mulanya rapote bocah-bocah ni tu, boh nak rapote matali ul huda agak ngerti aku. Apa ni? Mungkin kadang-kadang ni betul ni. Peng masa-masa saya dewi kok niru rapote ay kok niru rapotan konoan itu. Rapote bocah-bocah. SMP yang penting kali ini ragam dulur itu prestasi matematika sampai turutin itu untuk MBG guru ini itu wah teliti ini rakaruan matematika 7,3 kok bisa ngerti 7,3 ngerti kemampuannya murid dengan matematika kok bisa ngantik 7,3 sejarah 4,6 biologi prima. Gue ngisor dewe ono kaya NB surat nih kelakuan baik. Iku bijine orang nganggu angka. Nganggu ABC. Gue kulo wani ketokan kuku. Murid sekolah kota niku rapote niku bagian kelakuan baik niku bijine B kabeh. Sebabe napa? Sebab gurune meh biji A kok kedhuwur niku. C kok sate. Akhire B. Maknane napa niku? Maknane kelakuan baik ora penting. Kelakuan baik ora penting pembelajaran. Sing penting prestasi niku wae.
wong guru ngerti sampai detail kemampuan matematika ini murid. Masa orang ngerti kelakuan ini murid. Cara kula niku rapot niku integral jadi satu. Matematika, sejarah, tawadhu, sabar. Terutama sing sekolahnya dhewe niku gawe rapot ngoten, wong gurune ngerti kabeh kok. Kelakuan maupun kemampuan niki maupun mriki ngerti kabeh. Niki akeh wong pinter tapi tidak terdidik karena diajar. Tak niki sampean kok takoki. Amin kalau tak kau ini, amin jawab sing jujur. Nek kulamu ni, pemimpin-pemimpin sampean tak niki-niki adalah hasil pendidikan nasional kita. Kulo nek muni ngeten niki, logis napa mboten? Logis napa mboten? Mantiki napa mboten? Nalar napa mboten? Bahwa pemimpin-pemimpin kita sekarang di sini Jakarta itu adalah produk pendidikan nasional kita. Dengan menilogis saya kita tak koi. Sampean pun puas kali pemimpin sampean tak mikir ini. Sampean sing jawab dhewe. Artinya apa? Artinya sampean belum puas dengan pendidikan nasional ini. Ya ada yang tidak beres. Nah, beresnya di mana? Ya di sisi pendidikannya itu. Pengajarannya pun top pokoknya. Boten wonten wong pinter-pinter kaya wong Indonesia. Sampai tinggal di televisi ini tuh. Wong ngalor ngidul kok padha bener. La ilaha illallah. Sitoke kojai. Gini. Jadi ini mesti begini. Ini jadi mantuk aku. Dari sampean cita ibu tak bisa itu begini sampean ya kok matuk juga terus cita ibu ni begini ya matuk cita ibu nyawan ya matuk itu gitu angking pinter tapi mergo pinter ora terdidik akhirnya gini tu ono sing jenenge terus ono sing jenenge Nazaruddin. Mbah kono sini. Ini orang pintar kabeh sih. Pintar-pintar kabeh. Dan nak jari kula. Nek podo-podo orang terdidik, podo-podo gak berakhlak. Salung goblok. Salung goblok. Mereka orang pintar kok. Gak berakhlak. Ini bahayanya merata. Orang goblok menyolong, itu gampang cekel-cekel aneh. Penak. Tengah-tengah wengi tidak nggawa tolang-tolang linggis. Ora usah polisi. Wong biasa ya ngerti. Mesti menyolong ya kok. Lho, tenang gusir. Lho. Tendangnya Pak polisi. Itu wong bodoh nek nyolong gampang cekel-cekel aneh. Gampang ngadili nih, gampang ngebok no penjara nih. Ini kena orang bodoh. Cek, diadili, cek, tolonglah, belum ngebok, cepat. Orang pinter, orang goling ke. Apa pencilik, orang 5 miliar. Itu mau gue karuan untuk apa-apa, kecekel, 6 miliar. Wes angel cekel-cekelan. Nek wes kecekel, angel ngadili. Wes diadili, angel ngeblokno penjarane. Wes mlebu penjara, kluyuran. Wes pokoke nglarak mati pokoke nek wong. Wong pintul nek nyolong wis agak mati lah. Wong ora kabeh. Nah ini bareng dikritik pesantren dikritik Rono Rene itu sekolah pengajaran ini dikritik
orang nganggu kurikulum, orang nganggu silabus, malah orang nganggu bangku sak diturut. Bareng dikritik kabeh pesantren sak niki duwe sekolahane rapi, apik kabeh. Apik ya. Sayange kathah sing terus ninggalno ciri khase. Kathah niki bareng madrasahane wis rapi, ana dewan gurune, ana direkture. Wah, kyaine karek cepet-cepet ngoten mawon karo nampa laporan. Gimana tahliahnya hari ini? Beres, ya beres. Beres. Menurut saya ya. Terus ganti penggawean akhirnya. Ganti penggawean akhirnya jadi tim sukses. Jadi pemukul enggak ini ya mau sidik lah sing ngoten niku muga-muga mau sidik sing akeh isih tetep mempertahankan ciri khasnya pesantren yaitu pendidikan meskipun pengajarannya. Kula ki ambak bolak-balik geneman karo wong gede-gede niku. Kula usul nek kepengin ideal pendidikan nasional ini harus campuran antara pengajarannya sekolah-sekolah formal sekarang ini dengan pendidikannya pondok pesantren. Mbok gak mudeng, mbok kula mboten dirungokno wong kula wong cilik tetep ngene. Ya Allah, setengah loro. Kok gak ngerasa baru kae kursi ini. Mulane ya wong kok joyo-yoan kursi pancen enak tenan iki. Wis linggih kene iki saras-saras ngadeg ya tenan. Tapi nek ora ngadeg terus sampean dongkrak malah payah kula. Pun niku mawon kok ditunakno muga-muga pondok kanthi alam. Kok tetep eksis lestari didik santri-santri, nggih. Kiai ini ustad-ustade, ustazah-ustazae, kabeh diparingi kekuatan lahir batin. Santri-santri ini, siswa-siswa ini, diparingi putuh dening Allah Taala, paringi ilmu sing manfaat, jadi tiang-tiang ingkang soleh solihah. Allahumma amin. Pun semanten mawon, dungo kula lihat. Ini sing gawe kiai napa sampean dia, Mbak? Ben? Ben? Kula darani sampean dhewe nek Mbah Yai mungkin nggih. Kok Kiai Jalil mungkin pun pireng lah. Kula niku dongane mandi. Nek sampean dereng kuwi mesti. Kula niku sak niki niku tempundi-pundi muni langsung donga. Kula pun kondang yang mau izahasana pun kula ajeng kula lain-lain. Jadi genti profesi ndonga. Kula pun konangan ndonga kula mandi. Arek ning terasa kene tok sing pun durung. Tak niki sampean njaluk napa yu? Juga guyu jan. Dungo niku ora ana loro, ana dungo niku sing dungo ibadah tok. Ana dungo sing ya ibadah ya nyuwun ambek Gusti Allah. Contone sing dungo ibadah tok. Allahumma la ilaha illa anta, Allahumma subhana wa sabbihna Allah. Allah subhana. Iki njaluk apa kan? Mbah pokoke aku diparingi ngene tak waca ngono ae. Niku dungo ibadah. Ya untuk ganjaran wong sing ngendo. Tapi mergo ora njaluk apa-apa, ya ora entuk apa-apa. Lah sampean pilih pundi? Donga sing ibadah tok napa sing kalih nyuwun? Lah iya kok tak takok kok guyu. Nyuwun apa? Kula niku nek ndonga teng pundi-pundi mulai kok Istiqlal, dikongkon Pak SBY pian. Muantek teng daerah-daerah niku nek ndonga wajak mau cepat tekas pisan
eh mangke sampean maca Fatihah pisan tapi iya kana sta ini ping 11. Sampean kentekake jalukane dhewe-dhewe nalika maca wa iya kana sta ini ping rasa mbok takokno kena apa kok ping 11. Kabehan cangkem. Engko takokno subhanallah ping 33 kena apa? Alhamdulillah ping 33. Ngajine ngono. Fatihah ping pisan wa iya kana sta ini ping 11. Ing dalem maca wa iya kana sta ini ping 11 karo ngrentekno jalukane dhewe-dhewe. Biasanya orang dungu ini dungu umum ngeten-ngeten. Padahal ada jaluan-jaluan khusus. Turun apa ada? Di gebiah uyah, di prik ini sepundi. Orang dungu ora padha. Ini mungkin kepengen dang iso nyaur utang. Ini mungkin kepengen supaya sing utangi lali. Enggak beda-beda. Ini kepengen dang lagi untuk mantu no. Mulane nek kula modele wong Gusti Allah sugih banget mau. Napa malah kok semanten iki. 6 miliar manusa ning donya ning njaluk kabeh. Diparingi kabeh karo Gusti Allah. Niku sugih Gusti Allah ora kalong kaya dene ora kalonge banyu segara sampean celupi. Jom sampean celup, sampean trip niki teles niki sing diparingno kula sampean sak ngalam dunya niki sugih Gusti Allah segoro niki. Jadi sampean njaluk kabeh perbuat mangke diunggahno bareng kalih donga umum termasuk donga Indonesia. Jadi sing umum ya kasil, sing khusus-khusus niki mumpung ora ana alih-alih langsung alas mumpung sing donga kula. Kok sing guyu ae kan. Tapi yo dalukane sing gedhe-gedhe. Wong kula sing donga. Nek diutang yo iso diutang 20.000 kula kan donga ni berarti ngenyek sampean. Ya minimal 5 juta ke atas, 5 juta ke atas niku sampean ngadek donga kalih kula mangke. Iya karena sain ya Allah Gusti mugi-mugi kula ndang saged ndamel griya. Iya karena sain ya Allah Gusti mugi kula saged ninggal kesah haji. Iya karena sain mugi-mugi kula ndang saged kawin. Iya karena sain ya Allah Gusti mugi-mugi anak kula niku ndang ditakokake tiyang. Wa iya matae sing gedhe-gedhe. Mesti ndonga kok. Kok ngantek orang hasil? Betul hasil? Berarti sampean ragu-ragu kali kula. Ngoten mawon titenane, lho gak nak dapat ngandel ngoten mawon. Nyoba sih ngoten sithik mawon nonton ragu-ragu ya niku sebab ya. Nek yakin mesti kabeh. Mun sak niki sampean golek jalukane napa sampean. Lho soalnya niki aja gemeng-gemeng dungane kudu sing yang gede sih penting 5 juta ke atas di Aji Kerto 5 juta ke bawah ini dia yang merisi tak sakit pun yuk pun ketandak kabeh dengan jalur dikrentek nama aku gak tanggani roh terus tanggi sampai entok kali Gusti Allah ngerti. Lalu ini, Masya Allah, mumpun ustajat. Mungkin kulon-kulon itu seronjeng orang tahu tuku. Itu orang daerah Madura itu yang itu kasir-kasir itu. Anggir lek-lek itu kirim seronjeng penting itu. Mumpun itu mongsot dengan ini kasir. Sampai rasa kirim apa-apa. Kirim itu mau mawan genti sampai dengan ini. Pot nggih. Ndang. Tapi donga kuwi dawa lho, Yu. Ora apa-apa, Yu.
yang cendek ya ono tapi ora pati mandi. Dolah ge. Nih, gua. Ampun iki cek. Yang besoklah di penutupnya. Akhir ini kalau yang bertakwa dawe Kanjeng Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, innallaha la yasma'u du'aan min qalbin ghafil au kama qala Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Gusti Allah ora kersa mujangetake dungane wong sing atine ora ndonga. Mau niku sahatin. Mau nate dumun niku. Ngolong dungo kalau boleh isandal terus kuwaco tenang amin, amin saya sandal ku hilang siji kok, amin itu kok adabe kan Gusti Allah maksudnya amin itu beli, amin itu matur dengan Gusti Allah amin, amin kalau boleh isandal itu pun dijabai kalau ditempiling malaikat itu untung itu kalau sampai di penahanan saat ini nyuwun dengan Gusti Allah Ta'ala mesti kasih pun Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitan wajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين إياك نستعين وإياك نستعين إياك نستعين وإياك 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 نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويوافي مزيده. يا ربنا لك الحمد يا ربنا لك الشكر يا ربنا لك الثناء كما ينبغي لجلال وجهك الكريم والعظيم الطالب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الامي وعلى اله وازواجه وذرياته وصحابته يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم عظيم يا غفور يا شكور يا عليم يا كبير يا خفير يا مبيد يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا ودود يا مجيد يا بائش يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا وزير يا حميد يا مكشف يا مبدئ يا مريد يا مخلي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واحد أحد يا صمد يا قدير يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا والي يا متعال يا بر يا تواب يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام يا مكشف يا جامع يا ضميع يا مغني يا مانع يا ضار يا نافع يا نور يا هادي يا بديع يا باكي يا وارث يا رشيد يا صبور. اللهم إنا ندعوك بأسمائك الحسنى كما قلتنا فاستجب إلى هذا بقبول حسن كما وعدتنا. اللهم بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ببركة سورة الفاتحة المعظمة وسبح المثان من القرآن وببركة هذا المجلس وبسر أسمائك الحسنى واسمك المعظم. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا عيبا إلا سترته ولا مكروبا إلا نفسته ولا مريضا إلا شفيته ولا دينا إلا قضيته
wala jahilan illa anta wala dhallan illa anta wala muksiran illa yassar wala faqiran illa aghnaita wala hajatan min hawaijid dunya wal akhirah ya rabbana illa qadaitaha wa yassartaha ya rabbal alamin. Allahumma ya Allah, gusti kula lan sedherek-sedherek kula ingkang hadir wonten majelis menika ya Allah, nyuwun dhateng panjenengan gusti di pesantren An-Nur panjenengan paringi barokah ya Allah. Ya ini status tadi pun panjenengan paringi kegiatan lahir batin, santri-santri ini pun panjenengan paringi foto, panjenengan paringi ilmu manfaat status yang soleh solihah ya Allah. Kula lan sedherek kula ingkang hadir wonten majelis menika ya Allah, mugi panjenengan paringi maghfirah, panjenengan paringi rahmah, panjenengan paringi taufik lan hidayah. Mugi-mugi sedherek kula ingkang hadir wonten majelis menika sak zuriyahipun panjenengan paringi tetep iman lan Islam, panjenengan akeni dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjenengan gampilakan urusan-urusan ipun, panjenengan jembarakan rezeki ipun kangge ibadah dhateng panjenengan gusti, panjenengan paringi manah ingkang kona'ah, manah ingkang teriman dhateng pandum panjenengan gusti, lan mugi sedaya kula ingkang hadir wonten majelis menika sedaya gusti panyuwunipun panjenengan sembadani, mugi sedaya panyuwunipun sedaya kula ingkang hadir wonten majelis menika panjenengan kapuraken ya mujibas sa'ilin ya arhamar rahimin ya mujibal mutsalin ya arhamar rahimin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyin min amrina rasada. Allahumma adfa'anna al-bala wal-waba wal-ghala wal-suyuka al-muhtalifata wal-fitan wa syada'idha wal-mikhan baldatina Indonesia hadhi khasrah wa min budani muslimin ammah innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina min ladunka rahmah ji'lan min amrina rasada dana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar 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 wa adkhilna aljannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina ya maulana. Allahu ala khairi khalqihi Muhammadin ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Bismillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kakaten para rawuh sedaya kirang langkungipun nyunakung ing pangapunten. Wallahu yuwaffiquna ila ma fi khairul Islam wal muslimin khairu Indonesia wa Indonesiin. Wa astaghfirullahal azim li wa lakum wal afu minkum wa dumtum bi khair. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mauizah hasanah ingkang sampun paripurna, mugi-mugi dados ilmu ingkang barokah manfaat fiddin wa dunya wal akhirah. Mekaten menggah rangkaian adicara ingkang sampun lumampah ganti lancar, kawula teng mriki haminangkani dados muqassimul awqat sedaya kekirangan nyuwun kenging pangapunten wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.